Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Puji saha syukur mboten kendhat tansah kita kunjukaken wonten ngarsa dalem Allah. Awit sedaya paringipun dumateng kita sedaya sahingga ing rikalodangan puniki kita saged rawuh wonten ing Masjid Al-Furqon Komplek SMK Muhammadiyah 1 Bambang Lipuro. Pak Kepala terus langsung ngacung ndak kleru. Al Faruq. Sengaja jajal perhatian ora iku. Ingkang kinurmatan Bapak Imam, Ketua PCM beserta jajaran, Ibu Pimpinan Cabang Aisyah, Pak Lurah Sumber Mulyo, Sido Mulyo ingkang sampun kersa rawuh wonten ing pengajian cabang menika, Bapak Ketua Komite, Bapak Kepala Sekolah, Ibu-ibu, Bapak-bapak jamaah sedaya. Pakai bahasa Indonesia atau basa Jawi to niki? Campur. Bahasa Jawa juga bisa. Bahasa Indonesia juga boleh. Bahasa Arab sing ra iso kula. Ing enjang menika kula dipun dawuhi sowan wonten ing PCM Bambang Lipuro gayutanipun kalian semarak Muktamar Muhammadiyah ke-48, Muktamar Aisyah ke-48 di Solo. Ning jan-jane pun do ngerti dereng tegese muktamar ki apa to? Oh, aku nggawa amplop. Tak buka iki ana dite padakan. Hari ini rasa pengajian sing abot-abot kuis ngedum. Lho, ana abange. Abange loro. Ana ijone ana ungune. Nek ana sing iso jawab muktamar ki apa, nek sing jawab saka guru amal usaha si ijo. Nek pimpinan cabang Muhammadiyah Aisyah si iki. Sing iki nggo keren kok. Yuk, siapa yang mau jawab? Tak selene kene wis, tak ekere-ekere. Apa muktamar? Kok gak ra ngerti? Muktamar. Oh nggih. Muktamar niku napa? Mantap. Ijo. Ambulan niku ijo. Nah. Muktamar itu permusyawaratan minimal tingkat nasional oleh internasional. Jadi sesuk nek cabang ora muktamar. Nggih, khusus niku tingkatnya nasional, permusyawaratan tingkat nasional untuk menyampaikan laporan pertanggungjawaban, untuk menyusun program kerja 5 tahun ke depan, untuk memilih calon-calon pimpinan yang akan melanjutkan estafeta kepemimpinan di Persyarikatan Muhammadiyah. Berarti semarak muktamar itu adalah semarak rangkaiannya muktamar. Lah kok permusyawaratan kok ndadak disemarakkan? Ibu-ibu, bapak-bapak jamaah rahimakumullah. Nek muktamare rembukane ten Solo. Nek sing melu muktamar paling akeh ming wong 3000.
supados sedaya nderek nyengkuyung, supados sedaya nderek saged menikmati. Basa Bambang Lipurane menikmati ki apa nggih angel nggih. Menikmati niku apa wis? Napa nggih Pak Lurah nek menikmati niku basa Jawane? Ngrasake, heeh. Mengerasakan. Monggo katuran ngunjuk. Men melu iso ngrasake, men melu iso nyengkuyung, men melu iso ngerti gedene dakwah Muhammadiyah. Mula sing muktamar nang pimpinan pusat ning sing nyengkuyung ngantek tekan ranting amal usaha urtum-urtum. Nah, niku menapa sebabipun Muhammadiyah muktamar ananging sedaya supados saged nderek nyengkuyung, saged ngregengaken, saged nedahaken bilih Muhammadiyah menika ageng. Muhammadiyah wonten ing Makassar sampun milih 3 pilar dakwah utama Muhammadiyah. Siapa bisa menyebut 3 pilar dakwah? Regu A, regu B, hadir out yang ada di halaman. Ini hadir in di dalam masjid, hadir out di dalam di luar halaman. Terima kasih kepada siswa-siswi SD Muhammadiyah Jogodayo yang telah paduan suara. Hah? Guru pak siswa? Bapak-bapak mau ngerti nih anu siswa ki? Siswa-siswi kok ora imut-imut. Kok napa? Ayo, 3 pilar dakwah. Iki sing nyoteng bingung iki nek aku mlaku. Neng pinter-pinter kok bocah wong iso mubeng-mubeng. Ayo. 3 pilar dakwah Muhammadiyah yang sekarang ini diperjuangkan untuk menunjukkan peran-peran keumatannya apa saja. Ayo. Hah? Nah, sinten iki sing jawab? Saiki 10 didom loro 20 pek siji. Oh, gandeng sing jawab wong loro 10-10 weh. Tak cukuke 10-10. Nah. Mau ke karang dum-duman kok enggak. Nah. 3 tetapi yang tengah yang perlu dikoreksi. Ya. Pertama, pendidikan. Nah, ini terutama pegawai AUM harus dicatat nih. Yang kedua, sering dulu itu pengertiannya bilang kesehatan, tapi yang benar adalah layanan sosial. Oke. Nek kesehatan itu kok ditegeske ming PKO utawa rumah sakit. Tapi yang kedua adalah layanan sosial, yang ketiga adalah ekonomi. Nah, yang kedua ini ingkang nomor kalih menika estu sampun kita mangertosi fungsi lan manfaatipun kagem masyarakat. Layanan sosial niku trisula. Trisula niku 3. Pun ketok kabeh nomor 1 MPKO. Niku layanan kesehatan. Nomor 2 majelis pelayanan sosial sing neng jerone ana ambulanmu. Nomor 3 lazismu. Nah, kula niku estu bangga trenyo dumateng umat Islam warga persyarikatan ing Ngayogyakarta menika. Sebab nopo? Tahun 2021 menika lazismu sak DIY nglaporaken Pak Lurah bilih arta ingkang dipun pitadosaken. Saiki nganggo basa Indonesia iki. Uang yang mboten mergo kula iso basa Jawa, mengko sing siswa-siswa SD engko ndak ra ngerti basa Jawa kae. Uang yang bisa dihimpun oleh lazismu sedaerah istimewa Yogyakarta itu
sebanyak 38 milzat 2021. Padahal DIY niku naming 5 kota kabupaten. Artinya 38 dibagi 5, 7 miliar per kabupaten. Itu tertinggi se-Indonesia. Nah, perilaku kedermawanan orang Yogyakarta masih tertinggi. Memang nek rupiah kalah ro Jawa Timur. Jawa Timur iso nglumpukke 200 miliar. Ning Jawa Timur kuwi ana 30 kabupaten. Nah, nggone dhewe ming 5. Mestine tikel ping 6. Kan ngoten. Niku nggambarke bilih perilaku kedermawanan warga persyarikatan di daerah istimewa Yogyakarta ini, termasuk perilaku kedermawanan warga di Bambang Lipuro ini. Maka sebentar lagi nanti masjid ini akan jadi. Ini akan dibuat lantai 5. 5 napa pira Pak Kepala? Hah? Gak berani. Ketoke 5 lho, paling atas itu toren. Nomor 2 untuk jamaah, nomor 3 untuk jamaah, nomor 4 safety tank, nomor 5 persapan. Pilar dakwah pertama dicanangkan sejak Kiai Dahlan di bidang pendidikan, yang dulu menyatukan, memadukan antara pendidikan ilmu umum dan ilmu agama. Karena waktu penjajahan itu dipisahkan, ilmu umum biar dilakukan oleh penjajah Belanda, ilmu agama dilakukan oleh pesantren. Kiai Dahlan mendirikan sekolah yang mengajarkan ilmu umum menyatu dengan ilmu agama di sekolah yang pakai kursi dan meja, karena Kiai Dahlan meliterasi surat Al-Alaq. Nek iki Ibu Aisyah apal maca Al-Alaq tekan rampung abang. Cirine Ibu Aisyah mangke saksi kudu Ibu Aisyah. Ning nek guru aum tetep ming ijo, paling ijo tambahi ungu. Monggo, siapa yang mau membaca Al-Alaq atau Bapak Muhammadiyah? Oh. Al-Alaq. Nek santri Asifah ya iki lah masa Al-Alaq santri Asifah kok. Santrine Ustadz Husnul lah mbok sambil merem iso Al-Alaq. Oh yang merah. Kok sik nek wis ibu karo bapak wis menyerah. Nek santri apa namanya Asifah rasa di tes kula pun percaya niku. Ayo. Kok ndak digobali meneh lho kuwi sing abang. Gambar Soekarno Hatta. Nah, kula wingi trenyo pengajian ten pundi nggih. Persepsiku simbah-simbah putri niku ketoke biasa-biasa saja. Ternyata bisa hafal Al-Alaq dengan bagus, bisa bahkan bisa anaba. Wah, mantep toh. Ternyata apa? Oh, selama pandemi beliau itu memperbanyak hafalan. Itu juga yang namanya kita menerapkan surat dalam juz amma yang sudah kita hafal. Fa inna ma'al musri yusra. Inna ma'al musri yusra. Sungguh bersama dengan kesulitan akan ada kemudahan. Bersama dengan kesulitan akan ada kemudahan. 2 tahun kita diuji oleh Allah pandemi, apa yang bisa kita lakukan? Apa tambahan kebaikan yang bisa kita lakukan? Jangan sampai diuji hanya sambat dan sebut.
kalah dengan bakul sayur yang ada di rumah saya. Kula niku didunungke tentang fa inna ma'al usri yusra, al insirah niku malah saka bakul sayur. Mergo bakul sayur kula mah gedhong bersama kesulitan ada kemudahan. Bakul sayur niku awal pandemi betul-betul macet ngucet. Biasanya pendak esok ya keten iki ider neng omah-omah. Begitu pemerintah bilang lockdown, ibu-ibu ra ono sing wani metu. Bakule sayur bengok-bengok ra ono sing marani. Bu sayur nggonjangan, bu sayur nggonjangan ora ono sing wani. Benar-benar macet. Di saat semacam itu cek perentul. Napa Bu? Napa? Cek perentul muka engko nek kondur bali kondur takoni mau judule pengajian apa? Ibu niku wau terus cek perentul. Hari ketiga niku kok ngider suwian kertas ana nomor HP-ne dislorokke nang ngisor lawang karo bengok ngeten iki. Bu, sesuk nek jenengan pesen sayur mang WA ngangge nomor niku. Sayure tak tinggal neng teras, ditenggih mang tinggal teng teras, ora ketemu kalih kula. Niku jenenge fa inna ma'al usri yusra. Nek ana permasalahan terus piye carane mensolusikan. Aja nganti kaya cah nom nika tekan jam semene ijeh turu glundang-glundung kaya semangka. Dilikke wong tuane, "Le, iki wis jam 09.00 gek tangi." Le jawab, "Ki kan lockdown." Tegese lockdown kuwi glundang-glundung. Itu sing salah. Nah, maka ibu tadi walaupun lockdown ternyata menambah hafalan, tetap bisa beraktivitas kaya bakul sayur ini. Malah akhirnya sak sampunipun reda pandemi, kula pun metu tak takoni, "Zu, saiki jenengan le dodol nganggo WA, biyen manual. Kira-kira antarane dek jaman biyen sadurunge pandemi karo saiki apik ndi?" Walhamdulillah tikel ping 3. Kok iso yu? Nek riyen niku dagangan kula rung mesti entek. Terus nek dong sek mangkat wis ana sing kurang. Atuku ndok 3 kilo agek 3 nggon pun entek, sing pelanggan berikutnya takon, "Yo ndoke?" "Waduh pun telase." Nek sakniki gandeng bengi pun ngrekap jumlah pesanan. Esok-esok niku pun karek ngeterke. Arpo pandemine wis rampung, le dodol nganggo WA tetep berjalan. Niku namine fa inna ma'al usri yusra. Niku. Pilar pertama al-alaq tadi menjadi bagian dari literasi al-alaq oleh Kiai Dahlan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kiai Dahlan ora mung cukup apal, tetapi juga diliterasi sehingga wujud literasinya adalah salah satunya SMK Muhammadiyah. Ada satu enggak? Satu. SMK Muhammadiyah 1 Bambang Lipuro. Bapak Ibu guru, apa itu arti literasi? Iki meneh. Yo. Sebab kadang kalau sok salah konon katanya mendidik siswa-siswa literasi, tapi tiba-tiba tidak ngerti literasi. Cek jamnya jangan sampai kebablasan. Karena saya harus segera ke Gedong Kuning. Kulo niku wong nganggo sepatu, nek arep nganggo sandal, pas pengajiane memang cocok nganggo sandal, ning pas rapate engko anu ora cocok nganggo sandal. Nek nganggo sepatu pas pengajian kok sepatunan. Angel topo nganggo sepatu sandal kudune ya mau ya.
Apa itu makna literasi? Ayo, apa itu literasi? Ayo, murid-murid SD Muhammadiyah Jogodaya. Guru-guru SMK Bali. Nah, ini yang sering salah. Literasi itu dianggap hanya membaca. Ketika siswa masuk perpustakaan dianggap literasi. Itu baru sepertiga literasi. Literasi akan sukses syaratnya 3. 1 membaca, Iqra tadi. 2 memahami. 3 menerapkan. Nah, melaksanakan. Itu namanya literasi. Ketika baru membaca dan memahami belum bermakna bagi kehidupan. Apalagi hanya membaca, itu hanya kognitif, hanya hafalan. Membaca dan memahami baru tahu, tapi belum bermakna. Tapi Kiai Dahlan ketika meliterasi al-alaq, setelah membaca, akhirnya memahami problem umat Islam adalah harus juga pinter ilmu pengetahuan dan teknologi. Maka akhirnya juga diimplementasikan dengan mendirikan sekolah-sekolah. Bahkan ada pepatah Arab yang sangat terkenal, yang saya juga sangat terkesan. Man aradat dunya fa'alai bil ilmi wal teknologi. Wa man aradat dunya fa'alai bil ilmi wal teknologi. Wa man aradahuma fa'alai bil ilmi dan teknologi. Nek arep hebat neng donya ilmu pengetahuan dan teknologi, nek arep sukses, nek arep berhasil di akhirat juga ilmu pengetahuan dan teknologi. Donya akhirat sukses kudu nganggo ilmu pengetahuan dan teknologi. Contoh ulangan sing biyen wis didong-dongke ning le ngerti dadak nganggo pandemi sing jenengane pendekatan burhani. Bayani terus burhani. Kuwi ket biyen wis diterang-terangke majelis tarjih. Ning ledong kula yo dadak nganggo pandemi. Awal-awal mbiyen doting regecek mergo burhanine ora kuat. Burhani itu apa? Kita beragama tetap menggunakan basic ilmu pengetahuan dan teknologi, keselarasan antara ayat-ayat dan ilmu pengetahuan sehingga beragama dengan enak. Rasa pepadon kaya Pak Deku ro budeku. Nggih. Budeku itu burhanine kuat, mulot tertib neng masjid di awal-awal pas awal-awal oleh neng masjid niku rapet nganggo masker, nggawa sajadah dhewe. Pak Deku ora gelem nggawa sajadah, ora gelem nganggo masker. Budhe sing nyelthuk neng mburi, kowe nek ora gelem nganggo masker, mbok rasa jamaah neng kene. Ngoten niku to, Pak D niku ambi metu kambi seru padahal jamaah. Nek cane cokot corona, ya arep nganggo masker, nganggo sajadah kaya cokot corona. Ya nek cane ngono aja salat ning kene bali tenan golek masjid liya. Ngantek adoh. Niku namine kita beragama tidak berdasarkan bayani burhani. Bermuhammadiyah enak, ada pemandunya dalam kita beragama, rasa ditafsirke dhewe manut. Begitu tarjih memutuskan kita tinggal jalani, mesti enak. Kadang kala sok gawe tafsir dhewe malah rekoso. Wong ilmune awake dhewe iki pas-pasan kok. Ngoten niku mawon. Niku pun gampang-gampangan. Ning ya wingi kula dadi tobat niku pas Idul Adha sing sadurunge nek wingi kula pun khotbah Idul Adha teng jaba. Idul Fitri dereng teng jaba nggih. Nah, pas Idul Fitri niku kula jane kon khotbah ning UMJ, kula malah ngeten iki, wah, aja engko dadi masalah aku rung wani metu apalagi ning nggon oke. Ning aku orang nglarang wong iki memang sudah terkondisikan. Oh nggih. Kula akhire le salat Idul Fitri ten jeron ngomah. Ning ora dhewe, wong latar kula nggo salat Idul Fitri. Dadi kula salat ning makmum karo ning latar, ngoten lho maksude. Sehingga kalau ditakoni, Pak, kemarin Idul Fitrinya di mana? Di rumah. Sendiri enggak? Itu adalah dalam beragama. Itu pilar pertama. Pilar kedua disebut teologi al-ma'un. Nek niki mesti apal kabeh, gandeng ming cendek,
surat Al-Maun Aro'aitalladzi, maka kita baca bareng-bareng dimulai dengan ta'awud bersama-sama setunggal kalih tiga. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yakhuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Kula tak minum riyen niki suarane aja ngentek. Teologi Al-Mangun niku pun cetha banget. Niku pun rak jane melehke to. Melehke. Wong kok ming salat tok niku dianggap malah ngapusi agama. Semua di dalam Al-Qur'an begitu menyebut salat mesti kalih kata-kata yakat. Dan itu ciri dari warga persyarikatan. Kruyak-kruyuk, kumpal-kumpul ora kok dum-dumaning bayar. Urunan seragam bae urunan kok arep aku ora ngerti kae. Tenan pol le maringi cabang pol le urunan. Wis lunas durung Mas Santo. Urung. Nyicil pol langsung bayar toh? Itu. Tapi nek wis karaktere ngoten niku enteng ngerti kok. Dadi ora ana sing rumangsa kabotan. Ayo seragam. Bayare piro mesti takon ngoten niku kok ora muni gratis po didumi. Enggak, mesti selalu bilang bayare piro. Itu menggambarkan bahwa memang ciri kita itu adalah memberi dan itu menggambarkan di mana-mana adalah semacam itu. Semarak Muktamar tidak hanya dilaksanakan di pusat tapi PWM DIY juga menyelenggarakan Semarak Muktamar. Ada yang namanya MCE. MCE itu singkatan dari apa? Kalau ini boleh semuanya jawab. Muhammadiyah Jogja Expo. Tanggal berapa sampai tanggal berapa? Tak enggak juga sikik wis. Juga sikik. Tanggal berapa sampai tanggal berapa? Mana? MCE tanggal berapa sampai tanggal berapa? Wah, dipek kabeh iki. 6 sampai 9. Tempatnya di mana? Ndi mau sing meni wade wae. Ndi wade mau. Oh iki wade. Oh mahasiswa wade. Ra apa-apa ning sing penting cepat. Nah. Di UAD tanggal 6 tekan tanggal 9 ana sing jenengane Muhammadiyah Jogja Expo. Neng kono werna-werna acarane menyatukan semua potensi yang ada di Persyarikatan Muhammadiyah. Pendidikan ada, cabang ranting untuk menunjukkan kegiatannya ada, kuliner banyak. Saya kan agak seneng kuliner, pun padi jajanan sing murah-murahan tekan sing larang-larangan ono. Mula nggen kula ibu-ibu ranting Aisyah nggen kula niku Batik kula kan ketua ranting ngeten iki. Ayo sesuk do neng MJE tak sewake sepur. Ngantek nyewa sepur. Sing arep tindak ming daftarke rasa nggawa snack, rasa nggawa apa tekan kono jajan. Mula monggo mangke kula nyuwun warga Persyarikatan amal usaha termasuk siswanya kalau perlu diagendakan ke sana karena memang ada yang pas acara sekolah mestinya sekolah-sekolah ikut ke sana biar melihat ibu-ibu Aisyah, bapak-bapak Muhammadiyah, Ortom, Aum meramaikan acara MCE. Kula niku
pun di WA, muga-muga ora kleru meneh. Jemuah esuk niku kula didhawuhi kon dadi inspektur upacara HW sak DIY. Inspektur upacara apel akbar HW sak DIY. Ning kula tahu dadi pengalaman dadi inspektur upacara camping HW internasional ten pelataran Prambanan, kabeh wartawan ora oleh moto, oleh ngelapor ke kegiatan ning ora oleh moto Pak Gita. Begitu saya ning ruang transit, ketua panitiane kondo, Pak nyuwun sewu sedaya wartawan mboten angsal moto Pak Gita ketika jadi inspektur upacara. Lah nopo seragame Pak Gita niku seragam SMP muni ngono kuwi. Wow, lah aku radong sih mung tekan ngomah didandani seragam HW jebulane ana bedane to. Kula sih radong niku. Padha karo sok kleru niku pancen. Jadi ketua PWM niku yo kerep kleru lho. Pas Olimpiade Budaya Jawa ten SMKI. Niku Pak PCM. Kula pun mantep to saka omah didandani bojo kula beskapan lengkap nganggo apa? Jarik surjana nganggo blangkon. Wes acara foto-foto. Bar kuwi terus anu WA-an. Sing ngerti sandangan niku kan Pak Pardal kan anu MC basa Jawa to. Piye Mas? Apik ning jarike kualik. Saiki angger dandan Jawa aku tak ngene iki piye? Beres. Oh, kiwa tengene bener, ngisor dhuwure bener, oke. Nah, dadi ternyata memang perlu ane wong. Raketan sing liyane ya ora ngerti kualik lho ora ya ora ngerti kok. Garodane semuntek muni. Nah, monggo semarakan MCE nanti tanggal 6 sampai tanggal 9. Termasuk di sana ada pentas seni dan budaya. Itu menggambarkan bahwa Muhammadiyah tidak alergi seni dan budaya karena punya yang namanya lembaga seni, budaya dan olahraga. Mula monggo yang punya potensi sesuk jarene ana ketoprak milenial. Ketoprak milenial kula dhewe ora ngerti apa isine. Wayang, kerawitan, paduan suara pun biasa. Nah, drum band niku raketan drum band niku tau ana wong yel-yelan. Drum band ki ora termasuk seni lho muni ngoten niku. Lah apa? Itu resmi katanya gitu. Pun monggo intinya Muhammadiyah tidak alergi seni dan budaya asal islami. Yang sering menjadikan tidak islami itu kan justru cara mengisinya. Karena kita tidak mengisi. Kalau kita ikut mengisi akhirnya menjadi tahu bahwa seni dan budaya itu adalah juga bagian dari dakwah. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Maha Indah, suka keindahan, itu adalah perlu. Makanya tidak heran bangunan-bangunan kita saja indah, masjid-masjid ada arsitekturnya. Kita berpakaian juga boleh indah. Nah, maka dari itu silahkan kalau punya potensi seni dan budaya itu dikembangkan. Itu yang kadangkala di Muhammadiyah itu masih tertinggal. Kami tunggu kedatangannya di MCE Universitas Ahmad Dahlan tanggal 6 sampai 9. Atas kekurangan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami haturkan kepada Ustadz Haji Gita Danuprata SEMM yang telah menyampaikan kajian pada hari ini. Juga sodakohnya untuk para jamaah kami ucapkan terima kasih. Acara yang selanjutnya yakni lain-lain atau tanya jawab dipersilahkan untuk para jamaah pengajian. Ada yang mau tanya? Monggo Ibu. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nyuwun penjelasanipun Pak. Kalau wau 3 pilar dakwah Muhammadiyah ingkang sepindah menika pendidikan, menika dasaripun Quran surah Al-Alaq. Lajeng wonten pilar layanan sosial menika Quran surah Al-Maun. Lah ingkang angka 3 ingkang pilar ekonomi menika dereng. Oh nggih. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak ungunipun. Ekonomi niku muamalat. Quran niku 80% muamalat. Kathah sanget. Nggih, termasuk pandonga kita saben dintenipun. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jumat niku nggih. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis sholati min yaumil jum'ah an ayah. Terus fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ard. Niku nak ndawi nek wis krungu adzan cepet-cepet neng masjid. Ning nek wis rampung donga terus do nyambut gawe yo. Niku aja nganti suwe-suwe malah Rasul ngendika ana wong kok suwe banget neng masjid ngantek dilekke. Anakmu bojomu butuh kowe nyambut gawe. Lho, klebu Rasulullah niku sugih, aja nganti dianggap Rasulullah niku dianggap wong nyuwun sewu nggih, niku sing sok kleru. Rasulullah niku kok ngaji meneh iki dadi tak tutup je mau. Walah. Dianggap Rasulullah itu kemana-mana pakai sandal jepit, tidak. Rasulullah itu kalau pergi jauh pakai sepatu, sepatunya saja namanya kuf. Kuf niku sepatu tentara. Mula buktine napa? Kowe nek arep lelungan wunduwa, nek wis garingno nganggo sepatu sing kenceng, mengko nek batal sepatune rasa dicopot, cukup tok usek-useke, terus le wundu sing dihapus dhuwur sepatune niku nggambarke Rasulullah niku nganggo sepatu. Niku Rasulullah niku neng ndi nganggo sepatu. Nek pas prosesi umroh roh haji aja nganggo sandangan, ning nganggo ikram niku berarti keseharian pakai sandangan. Niku menggambarkan bahwa Rasulullah itu pakai sandangan seperti kita. Nek dina jemuah lah mau nganggo parfum ora mung kaya adate. Lho niku nek dina jemuah lah mau nganggo parfum ora mung kaya adate. Nek adate dilerek-lerekke ning awak. Niku bedane wong Arab karo awake dhewe. Nek awake dhewe le nganggo parfum rak ning klambi disemprotke sret-sret. Nek wong Arab niku le nganggo parfum mesti ning awak. Mula nek awake pas nang kono mesti dileretke nang awak ora dilerekke klambi. Niku ke zaman Rasul tekan sakniki ngoten niku. Nek jemuah le nganggo parfum ora mung dilerekke, buka tutupe suntakke nang sirah. Nek kowe pas ikram, nek perlu nganggo botol men ngantek mili tekan ngisor. Mula nek nganggo ikram akhire ikrame wangi, ora sing disemprot Pak, ikrame ning awake. Lho, niku gambarke Rasulullah niku setil. Kadang kok dipersepsikan yuk wong kuno, wah lebih modern Rasulullah daripada kita. Nggih, itu semua muamalat. Rasulullah niku le dodol ora mung sak gudeg niku nek tak takoni mahasiswa dianggepe Rasulullah ki mung sales nggo dagangan diwadahi rangsel. Tidak. Sing jenengane sejarah hijrah Arab niku namine eksportir, mula namine kafilah. Mekah Madinah niku adoh. Ora bakal mung sak rangsel. Mesti pirang-pirang sing digawa. Klebu ini yang sangat belum pernah didalami, ini para guru agama, guru AIK ini kalau perlu, Al-Islam dan Kemuhammadian. Kenapa begitu Rasulullah ditundung? Bahasa Indonesianya apa ditundung itu? Di apa? Diusir dari Mekah, kemudian ke Madinah, namanya Muhajirin. Kemudian di Madinah kaum Ansor langsung diterima. Bukan berarti Rasulullah itu belum dikenal sama sekali oleh orang Madinah. Tidak. Sejak 17 tahun Rasulullah itu wis Mekah Madinah, wis ngeklik ruang Madinah. Kuwi gampangane, cara gampangane nek diusir ki wong Madinah wis rasakan ndene yo. Itu yang tidak pernah diungkap. Padha kalih kula pimpinan wilayah Muhammadiyah, umpama diusir saka Yojo, pimpinan wilayah NTB ngerti, pimpinan wilayah Aceh ngerti, pimpinan wilayah DKI ngerti. Aku meng WA, Mas, aku diusir saka Yojo.
liyane nampa. Ora kok urung kenal sama sekali. Nek orang urung kenal sama sekali agak tanda tanya. Itu. Nang Bambang Lipura ngono, aku ora diwai madang ning kasihan. Nang Bambang Lipura. Ngoten itu karena sudah dikenal. Itu yang sering lupa. Ceritanya hanya kata-kata Muhajirin diusir ke Ansor, Ansor menerima totalitas. Ansor itu sudah kenal semuanya dengan Muhajirin. Itu kegiatannya adalah muamalat bisnis. Itu yang perlu kita sampaikan juga. Kitab Muhammadiyah adalah imbang. Masalah-masalah kehidupan dunia juga jangan sampai ketinggal. Termasuk doa keseharian kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Maka orang Muhammadiyah tidak boleh kucam. Tidak boleh hanya urusan akhirat. Dunianya juga harus diraih. Kebahagiaan dunia itu juga bahagia. Akan melaksanakan zakat bagaimana? Akan haji bagaimana? Akan umroh bagaimana? Oh ya tadi Pak Mugi juga menyampaikan, Pak kita sampaikan juga selain kita itu punya mendampingi jamaah yang mau haji namanya KBIH Aisyah, tapi juga yang mau ke Tanah Suci untuk umroh juga sudah ada yang namanya PT Surya Citra Madani. Yang mau akan umroh silahkan bersama-sama PT Surya Citra Madani, lewat Pak Mugianto juga bisa, lewat PCM juga bisa. Dua pekan yang lalu saya baru membersamai jamaah itu. Monggo ponek sing anake awake dhewe iki tentrem bareng awake dhewe nggih, bareng ro awake dhewe gitu. Ngaten? Pun nggih. Nggih pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.